Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya, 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 ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono njajal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya nek sing gawe barang. Ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya. Panjang yuswanipun. Mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora loka ning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepung. Di Kepung ini ada banyak acara Mas. Oh, neng kecamatan Kepung. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Nggih, bintang tamunya ini kan Salindri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake ya dhewe. Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedak. Oh. Ngono loh sayang. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen loh mbek dirimu, kangen loh. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topak babu-babu Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya malah iya. Lah wong sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampean iki diceti tak ceti ngono ora gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kae iki niken iki VC aku. Lah wong aku pas latihan kae. Pas latihan nyapa jane. Ya mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kaya rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Udah dirimu panen dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak lepok. Aku delok dong. Hei. Wes rusak lang. Tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu? Wau nggih. Oh, jam maghrib engko wau, maghrib. Napa?
sak bibare magrib. Oh, sak bibare Nggih, magrib. jam 10-an mau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekon tenan. Umure piro? Aku 21. 21. Tenan ora. Ndak, kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu, Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyo ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Pandang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Aku denger. Kowe iki nyapo? Lho kan yo kaget lho Mas Oh, Kediri iya. lho Kediri lho iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Iya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namanya Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Siapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Arkini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi begitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Terus? Mbah Panut Nganjuk. Terus? Mula sampean nek pengin saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Piye? Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Heeh. Mas di mana? Ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso? Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh Dik. iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Wong bareng dicet lho Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendengi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono ne Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok, iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi ki Lah butuh chatku ki piye kok iso linu kabeh iki lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Wong didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek Iya. ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lah kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sangu ora kudu duit. Aku lho ndek ulang tahun lho Mas Ramo kado piye to maksude? Lah aku wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado. Bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Lah buket sempak kemamel sing napani genap Pak Kolil lah ya. Sik to jelas. wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah, buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi ora pliket kabeh iki. Oh, guys. Nembang. Bawa warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan dulu. Halah ngene iki isin kok lek wis ning ngisor panggung, Dek Niken. Mosok aku ngono kuwi. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tadung, tak jleng. Aya, nembang Dik. Apa? Bawa yo, apa yo? Apa Pak?
Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene. Ana sinden tung dah. Entuk. Palaran, Mas. Oh, palaran. Siap. Oh, pelak. Ana sinden isabang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa enek bawane? Rol itu bawa. Oh, iya. Iya, seperti itu. Boleh minta nadanya, Mas? Aku kalau bawa itu sekarang enggak kuat loh, Mas. Oh, enggak kuat. Iya, soalnya ini. Apa butuh napas buatan? Butuh, Mas. Dipancing sithik kok langsung Aduh, kingko aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku sisri kaya banci ngene ya greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang kok bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas abdil menko. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis, Mas? Gela. Weh. Oh, pasti nanti jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top nggih. Luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, "Dek ini kan cantik, mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira?" Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Romangsaku kok ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene renek ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Mas. Gela. Gela. Bisa Mas Trabata. Seraginan ya tublak tak. Yuk, gelo Dekne kan salindri ya nggo pembukaan. Ya. Astra. Hey! Barang
kaya ngene lagu biyen apa lagu gelo. Iya, gelo. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Ya karo siapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya. Ning kene bae wis to, ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan Salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah seneng ngono to Mas Lek. Jejer aku no malah seneng ning nyambut aja nih. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho Mbah, lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngadeg ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalahe. Heeh, ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lagi iso karo marga ngene lho Mas. Kok enak ngono kuwi. Ngadeg ya Bang. Terima kasihan. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok diadang. Arep balang. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar.
Ayo bar, nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo, nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso yo dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe Mas? Gemati piye aku yo selali. Oh, itu Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube kan tulisannya kanca-kanca. Bersama ciptaan bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing nulis lirik. Rumah saku ki yo Mas yo. Yogane Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilikan ndi? Iki. Rene aja ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masa Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ra mok. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Karene lho iki. Mau nak dek niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Mau nak dek niken anu ta dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Acara rono Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Adewe jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas yo. Oh, nyerimpet to. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok difotokan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Anak kita. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngono jare. Aku rong tau Mbah. Tapi ya piye? Piye? Mik. Mau bapake gong dimik ayo Pak, ayo. Kaya jangan gale kaya. Ayo Pak, bapak. Anake ben nembang dhisik ya. Anake ben nembang sik, adewe menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Iki anak kodok. Sak botol Sprite ngono bisa. Anak adus piye? Ya jugur semua. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Nah, kayak. Heeh. Ning kene Dik, Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salindri. Alah ngono lho Mas teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Suarane. Ayo budak urung ngomong urung kok. Iya iya. Sabar. Anu elek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama
Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malah kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan, buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ah ngono. Oke. Tambahi susu. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane. Tambah pemeran. Sapa? Pesek. Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah anu. Dhewe iki pemene ben nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Yo kene. Ben tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngrangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Ngopo? Polah ini. Piye? Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancek, mancek. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Sapa ora? Awas sikile. Lah kowe lek gluduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Iki roke iso digawe karo Nisa. Malah kali. Lanjutno. Oh, selawas anggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Dah kuat aku Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mudur-mudur. Gegerok obone ram to. Ya. Kok gruwaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel sama. Wegah kok. Rawe to. Oh, Mas Irfan pengen. Terus amung tansah ngleledo Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak sujalan ngono. Oh kaya supelan ngono kae. ya asli ya. Heh. Oh trutas. Malah dirogoi to. Kaya wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngeling ana rikala dina kepungkur. Kuwi ya kuliah lho kan. Kok kan to? Dik nduk. Mamah no mamah. Oh iya mamah. Oke. Tanah kono. Mamah niken. niken. Piye Mas? Hah? Piye? Kowe jare ya kuliah to? Yo alhamdulillah kuliah Mas. Iki kuliah iki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Ya diitung tugelan ngono. Tugelan kaya Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae muridé grumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Iki ki pacare lho. Pacare to, tak kira aku mbokne. Oh, mbokne iki ning kene kok. mboke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngepi. belagas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Sliramu nate ngandika
trusing batin. Dicium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Sae kengisoran dadi angel. Angel. Tembakangan tutuk nih. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembakangan. Heeh, nomor mundut mau ya. Sang joget ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh ngono. Iya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Yo,